Assalamualaikum lur, balik maning karo Mas Kareng mancing lur. Nyong cerita nih lur, nyong nang arep mancing mani nang rawa bentukane lur. Lah iki nang arep pada tuku lumut nang kene bae lur ge. Baku lumut nyanding nae lur, pokoke semanding lah pokoke nang sanding rawa bendungane ge. Wis rame banget wong mancing lur ya gue lagi langsung bae nyong gawe umpan munjarab alias esen alami bumi. Apa ke jenengane gitu lah, walang sangit lur, kita kuwes ya lur, main mambune mandan gimana iki lho lur. Lagi nyong langsung bae mancing lur ya gue mancing lagi tanggane uli bae lur, nyong buake dina apa ki lur, dinane nyong apa kepriwe apes banget lur. Lah iki ngene tangane mangan-mangan bae lur ya gue. Lah gue ngon kumbule anteng ora anteng upah be ora lur lah jan. Apa nu agi dinane iwake ngadoi nyong apa kepriwe lur ya gue lagi ngene tangane dipangani bae lur ya gue. Ngantek nyong wis boboh banget rasane mancing iki. Lagi nyong pindah lokasi mandan ya kang nggon mau ya mandan adoh iki lur. Lagi nyong tetep bae ora pada mangan lur, kayak patire pada uli kayak lur kayak. Lha nyong buah ginang apa iki lur? Apa ora idijinan nang bojone apa kepriwe iki lur? Lah nyong langsung balik bae lur lah, lanjut ngesuk maneh ya lur.